Tandu digawe ondo senden tembok ondone cuklek. Aku rabi ayu dulur kok gampang dilirik tangga bareng rabi tuwek tak cipok matek. Ini kok kecekel tangan ore kok cetek mangatus ketok 1 juta menesu kecekel tangan tapi 1 juta gak ijen wong 2 RT mangan tewol kok dicampur gedang nek cah ambon untune wis bogang. Seniman besar wis akeh sing kejadian pergaulan bebas seneng pesta digawe kesepan orang ngerteni anak kebebasan iku dadi inceran akhirnya tertangkap polisi isok mlebu mulane koncoku kabeh ayo sing ati ubat sing terlarang ayo narkoba ngono dolor iku pancen dayani nek nganti kita langgar iso tumekan aning anek ceritane dolor
sampe aku wis rapi sekolahku gak tutup kok kepingin dadi pegawai negeri akhirnya awakku saiki nyambut gawe dadi wong seni dadi wong seni iki pancen gak gampang kudu titis tetes lan tepat nek ngarang sairan saben dina tak gawe tanggapan bayar aku entek gak iso nglumpuk bingung nglayani bubuan aku dadi pelawak dolor kayane lumayan bayar aku menesuk mesti jutaan nek tak bandingno barek kuli bangunan bayaran 2 juta gak ijen tak bagi sak rombongan kula dhewe kudu semampu pikiran aku lamar penggawean wis gak ana lowongan wong karepku aku kepingin dadi wong kantoran akhire saiki nyambut gawe dodol kidungan